nyanyi bareng-bareng ya bergembira ria ya nggih matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Aryanto nggih ingkang tasih monitor saking Mekah matur sembah nuwun ya ini nyanyi bareng-bareng mending ya terus ya lagune Tombo Kangen. Nah, Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan kono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, Bu ini nderek pindah monggo, Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Masih bersama-sama Dwi Jalaras Indonesia. Sing nganggur balungane bali ditabuh ya kita gumbang seru bebarengan yo
gumarenggeng suarane Truk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Nyatane Pak Giantos Bu Yayu ngersane nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model siwe piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Pinginane ana sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya. Yo. Truk, apa? Loh, Kak, Ndara Permadi, Ndara Janaka. Heeh. Kok jagongan karo Banowati ngomongne apa?